gegarane wong akrami menika mboten mawas bondo kalian rupa ya wong ayu. Luput pisan. Luput pisan kena ping papat. Iya, anu ya kena. 5 ya ora apa-apa. Kena pisan. Yen gampang. Gampang kuwi tan kena luwih gampang. Iki ya Kang Mas. Ya ngene iki lho sing tak jaluk ki senggake sing kompak. Panjake kan ya nom-nom. Nom-nom kabeh. Apa meneh sinden iki ya rada nom. Ning sayang titik. Enek sayange lho sinden nom iki. Sayange apa? Sayange iki ya marane kenek nggih tombo sumuk. Marah-marahi sumuk iki. Aku ki malah sumuk lek awakmu. Lah iya. Ngene iki elek asam urat. Asam urat, contohnya asam urat itu lawar sampean ki iso ilang. Masa? Tak saya nemen. Oh, tak saya nemen jare di Mas Manju. Untuk kacang aku. Iki cara kacang ngono rasa kathek kulit ta lek iki. Masa? Lawaran.
Tony Mas dereng
nate gawe kelo lan gawe kujiwo ning saiki bareng bukti kowe kok yo lali marang aku sithik-sithik mesti nesu terus ngajak padu aja ngono apa kowe pancen ra kelingan damane gek biyen toni mas kowe janji bunga susah padha dilakoni.